breakfast. Yun o. Anong COVID? Or parang lagi. Jeneng bae iki. Barang ini aku ora. Wis gampang aja mun nek mbuyu. Rada soro iki. Malah rapopo. Gone nek kalau sok ngene. Ayo. Aku nyambi wit. Yo aku sami iki yo. Wis sango cepet. Telepon, Mbah. Nyapa turu tegalanku kene iki lho. Badhe nyuwun janur, Mbah. Ya apa? Sambel kupat, Mbah. Kupat? Nggih. Iki po wis arep kupatan. Nggih, Mbah. Kuwi nyuwun pitung lintir mawon, Mbah, boten kata-kata. Wani piro le? Nggih, mengke kula padha sing aturane, Mbah, mengke lek angsal. Yo wis goleko, goleko ana lek enek. Nggih, Mbah. Aku golekno pisan yo. Nggih, nggih, matur suwun nggih, Mbah. Menek aku. Nggih, nggih. Nggih. Ya wis, sapa to? Sokku. Jadi dia, kencing. Muni apa emang? Tak sedak ni ceblok modar ni kok. Betul bang. Kencingnya lembah. Oh, kita no no balik ni nih. Betul. Aku, jo. Anjatan aku. Aku toh, jo. Eh. Patrai fokusan. Iki nek murai. Sebenere ra enak iki. Gale, ana golek yang. Mau paling. Kualat. Yo ki mah malah. Kuwi rasane pedhot. Trendi iki, Bos. Golek bocah nek kulon. Yo yo. Ono sapa ta iki? Mbuh mbuh sak enek. Sik, bos. Jangan-jangan bos tadi elu, Bos. Motor kene apa geng kamu anak sapa to kok wah sapa sih namanya Arman ini yo okay.
matamu telek nih. Matamu piro kuwi? Piro dongo? Oke, bos. Iya, selek puro bahasa ngono iki. Ngene jeruk piro lho ngene. Wah, piro larang ya, bos, bos. Kanti, Mang. Kanti, Mang. Kok Ukraina, bos? Ukraina perang barang berarti, Mang. Perang. Kok ngene, Mbah? Perjuangane Mas apa? Ini Mas apa? Mbah Sogol. Oh, sing gondrong ya? Oh, malah. Apa perang de gendeng tapi? Mbok mana kalau Oke. Ayo. Masuk wis. Masuk, Bos. Eno. Bagi 2 engko. Oke. Aku 1500. Matane sing soro aku kok. Lah aku tabrak bareng opo? Oh iya. Iki, Bos. Dadi janure. Oke, Bos. Ini. Wis sesoro ana yo. Yo yo, oke, Bos. Tak pamit yo. Oke. Wis panen iki es ya. Golek nang kok bar iki. Ora mau peni kok iki lho. Piye, Rayos? Montek nek yo. Sono, Bos yo. Yo wis, jenenge yo. Bos yo. Lho Mat. Wene ndi iki? Piye wis rapi purung? Wayo yo, siap-siap. Kok tak kene kono dadi yo. Oke oke oke. Oke, waalaikumsalam. Jam. Bapakku nang kono pesan yo. Ngene sapa? Ngene. Ya. Oh iya, iya. Ini sing sok gawe nek pas sok ana mut kan oleh kebo. Susah ini. Es ready. Gerak jalan somet iki wis Cina iki masuk. Lek, lek ndek. Ya ya. Kon iki kono kula, kopat lho. Kopat nang kon. Somet. Alah, sikil jalannya. Wis dibayar to iki? Wis, sekali. Wis. Go ya. Oh ya. Ah, ada ati. Iya. Somet. Wis to. Wis. Kon wong tuwanya. Wisan yo ya, Cahayu. Wis ya. Wis matur suwun. Wah. Kuwi apa ae? Oke. Eksekusi. Pak, mateng ora to jane? Duduk sik lah. Wes, ayo kita mulai.
piye iki sing motone sapa arep e? Wong ya. Mosok sing tak kongkon anu mong, jiko golek jalar mong. Wis ra popo. Wis ngono upaya mujake kok mong. Terus ya. Wis tetun ya. Yo, oke, yo wis. Dadi. Yo. Hoi, beh. Selamat siang, Mbah Soko. Oh, ini enak apa? Aku mau dikongkong nanda, kan ngeteri ini loh, Mbah Soko. Kuat. Ya, le. Atur suun. Ya. Cuman, kok gak itu, Mon? Beraknya loh, Mbah. Ya, kurang, no. Gak diwin, no. Guruku ya, Allah, ini, yuku. Ini sebenteng, iki harus kini, udah balik, no, Mbah. Oh, iya. Kurang akeh iki. Yo le wong iku. Yo lek sik curah akeh cerah aku neh yo. Nggih. Yo. Sik yo le yo. Yo teh. Nggih. Ale, wis. Oke, Mbah. Matesun, Mbah yo. Yo, padha-padha. Nggih, wis jangan turu akeh, Mbah. Yo. Iya, saya selesai. Bos, bos. Baru bos. Lo kayak, bos. Kamu bisa tak terlibat bos, lo bos. Iya, rada. Dap. Kurangnya ke bos. Tengah. Karena siapa yang mau jalan? Bah, Soko. Bah, tengah. Buku-buku. Ya. Okay. Kali ini yang tiba. Ini kan kamu setahun. Mau ngebut channel. Walau. Oke. Wih, dah aman murah kamu yuk. Gila. Eh. Belakangnya. Oke, bos. Wah, cuma jeblok nih loh. Siap. Eh, baliknya sih ngapi. Baliknya dicang-cang. Oke. Tahan, kucek. Kocok, kocok. Eh, aku kok disini nih. Nanda, kamu pilih. Tane dile foto ora duwe adab nek ngandalan ya Anus. Benerah. Mangane iki. Seneng iki kok aku malah ora tak tak terus. Cepet-cepet tak awake ning kudu wae. Trikopat, Bos. Kocok e gere opo iki? Jelas mainnya yuk aku tak banyak orang kesandung aku mau reget bisa nungin gak layak ini orang-orang bos woi rame lo masak gali nguntal jangan dari seminggu lo orang popo bos wis to katlap-katlap papat nih popat rumah tok kan piye tuh sandu bani dah nu ceblok kena insiden tak ngerti guncangan mong ngerti lo hati-hati lo orang piye ini mau cukup mau cukup nih yuk abe cak ngintane Niki kok pate gonel. Kawan-kawan sopo ta, Mang? Nanda, Bos. Ngomongno. Nggih. Lah kena musibah. Nggih. Bos aku cek ya. Oh, sun ya. Nggih. Hilangkan jejak kok tak kok ibu sing. Nah, ini aku. Gua tau nih siapa tadi naik gini. Siap.